Nggih. Mbak itu kan orang panik. Kersane mboten anu. Panik kan refleks. Langsung dipikir. Lah ngomong di suarane koyo. Kok bisik-bisik ngono. Ngomong Emang bisik. dasare ngomong ngene. Mboten. Pun dangu. Niku. Pun dangu. Serak-serake. Serak-serak bas. Kali dinten. Oh, baru dua. Ada waktu 3 bulan. Oh, batuke 3 bulan. Nek sare ten niku Pak, tengandap niku. Nggih. Terus nang iso. Angin sare. Tambahi. Tengah TV. Manis sak ireng banget. Ora karo bapake. Ngentosi tengandap kan Hah? mboten. Ora wani? Dek ora Lha tuku. jalan kaki mbok anu. Pak. Apa teman-teman? Apa teman-teman? Teman-teman. Allah. Weh. Padahal kok kayak bu. Saking bene pati wis. Tu hoda batang diguyu bapak tok. Suarane ngono. Lah Bu Kokom piye kabare? Kok ora nek Kok mboten nate ketemu. Kan tas lap. Wedine nek Coba ngombe di es, Bang. Mboten iki ngono. sampai lelo. Tahu sampai lagi Pak. Mau yo. Tas enjing dalu kok yo. Es. Es, mantap putih paling es ngeten. Aduh. Jangan apa Mbak Tini. Bermari Mbak Tini. Si Bay bener-bener ditangis sih. Ngomongnya men wong sih. Oke. Liyake niku lho Pak sing ten Serak-serak. dodo. Enggak. Sing ten dodo. Leri yang mboten saged medal kan. Mbak anu tisu. Isu. Nggih mungkin. Ditokne wae. Ya. Nek badhe metal didalne wae. Jantungnya ora normal. Allah. Aja ditutupi ben los. Saking Terus terus ini. awake panas. Pas dijak ket wingi-wingi niku. Jangan terus. Jarang wonten sing ngeter soalnya. Peringatan kan mau peringatnya orang bisa. Keringet jahat ini. Sekali ini medal keringet sing drobios terus. Sehat nek metu ngono kuwi, Mbak. Keringet jahat sing Keringet sibuk sing dingin. dingin niku. Kemarin malam, aja kena angin malam. Wis mari
ayu tapi tak ngene. Manis. Lah masak kan terus ikut terus Pak. Terus kita ayu. Lawan bobot tenang lima. Sani gitu kok pinten. Mulai kan suaranya mulai wis ora kaya mau. Esok Susu teh kathah meneng Pak wone. Wone lemu. Gula. Nanti kata lemu kok ngene kok. Ini kok sak Cek dokter nih. Cek dokter nyaken lab tapi mboten purun. Raga. Kula wedhus ada kowe. ya suaranya sepelong sih suara. Suaranya ngekek kan. Orang ngeres-ngeresan no triple. Ada Pak Rohan itu, Pak Li itu lah sing pijet niku sih Pak. Terus saya sakniki nek napa nek lah niku nek sare tas utuh duka mikir-mikire napa ngeten Kata niku. pikiran. Kata pikiran. Lah niku pun pensiun saya mikire pakerja apa ngeten ora roh. Kelurahan pensiun. Ya bola. Apa bolamu apa? Bolamu ndi? Kajen kok. Sinten? Sing sapa kae sing belajar. Mbak Oh, sing Neneng. gendut- Oh, gendut. rencane Mbak Neneng, rencane Mas Anon. Nggih. Jadi sing terasa berarti belajar. Nggih. Lah mriki mboten. Dereng. Sekali tok. Tak kae ning gurunya aku jadi biyen ning gedhi ser 2.500 serba setiap minggu 2.500 enak beda patangin Sak 10 juta ilmune kalih setengah. ilmu. Ya masalah ini lagi prosesnya akhirnya awake dhewe sak mawase. Nggih, pancen kalih. Nek kula wae nika. Ibu emu sanjang nika. Ket ibu emu nika. Semriki makai M. Mandek 3 bulan seminggu ngeten makai M bae. Ya. Berarti sebulan ora Tapi niki terus. tas nembe rampung Pak, kalih dinten mboten medal, lha kok makai medal mulih kok mboten. Kalih Mau ora M sih? M. M tapi teratur wae. Ben orang di blok ini. Larian mulang tes ten USG ten dokter niki ngomongnya aku kista, segala kista, ternyata pacarnya mboten kista, maksudnya darah haid nggak bisa keluar. Panas ya Pak. Aduh kayak gue. Darah haid nggak bisa keluar lancar, Nggih. masih ada sisa. Tapi sampean lancar wis. Saiki lancar. Dan itu beramu itu Pak. Bar M sing semangat mah. Ya kesuburan bar M aja leren. Sing penting anu apa ki mainnya lancar dhisik. Heeh. Cuma tak lapor saya saja ini itu endometriosis kok napa niku. Ngoten dokter kandungan lainnya kula disarankan kan operasi lah kula. Ora usah. Kista kan nggih kista. Makanya mriki niku Heeh. Ora usah aja. Sabar kudu sabar sing sebetulnya penyakit-penyakit kuwi di anu sih. Mundur. Pak lapor nih. Panas ya. Wong ada di dalam coba Betty. Lah, kalau kenapa? Ini kan Didehemke batuke ben anu. Nah, batukne ora apa-apa. Nah, kuwi arep anu terus. Iki Ben. Terus ditetokne riyake. Oke. Terus nih, Terus ditokne. Wis enak. riak meneh. Didangnya. Didehemke. Terus
enteng. Terus Saya kira-kira Kayak enteng kok. yang coklat wonder lepok nih kok apa? Iya. ya coklat. Iya. Ya ala total. Kuning rada coklat nih kok. Heeh. Saya nggak tahu. Apa? Aku Mbak, teng lebet belakang pintu. Ar. Nah. Mboten saged sanjang. Alhamdulillah. Lah kuwi kok wis bisa blong. Sing penting riyake keluar. Nah, iya. Kula badhe mriki wingi-wingi mboten enten sing nyeker. Lah, kowe triple wis krewes-krewese wis kira wis terang suarane. Kalau berarti itu paru-parunya kok jantungnya. Paru. Paru-paru. Oke pinten wis pindah mriki. Nah, kan suarane wis Orang sahdu kan. Ya, Jar. Aduh. Cintaku padamu tak akan pudar. Jawab. kayak lari deh ya. Aduh, Pak. Gila, lari deh. Tapi kurang cukup sekali. Betul cukup sekali. Selamat ini. Sampai. Engko nek umpam tak beli kok iki kalau ditermene ora Penyakit ini sak umumnya parah. Diberantas. Mau kan? Cahaya. Seru ngomong. Jane Suarane kuwi. Serenity. Sriniti. Beres. Bonus. Mari. Bonus. Lebih cepat lebih bagus. Masalah paru-paru bahaya, nggak selesai. Parah. Oke.